Terima kasih untuk bos-bosku yang baik hati semuanya. Mas Ken. Yeah.
Thank you.
Bar niki terus napa Mbak Yeyen? Kijing miring. Iki wis do renek wis ana. Oh, iya lho Pak D mau ngersake kijing miring lho. Nggih, sabar. Bar niki nggih. Iki ngene, rampung iki bablasane gubuk asmara sepatu. Kijing miring, kijing miring. Mas langsung bari kijing miring. Oh iya. Koyong ngomong lah.